mbok ora banget. Padahal aku batang ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak tenan asli ya Allah. Aku wis omong raine njuwawak ora karo-karuan. Oh, rai kok juwawak ki piye to? Aku ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Kowe ngrasa ora kowe? Kenapa? Aku iki turu jingkrong nu cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padahal aku batang ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak tenan asli ya Allah kowe. Dadi iki pojokan kursi kae. Sirahe diterusake ngene iki lho. Lah kan kene ketok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler aku. Tak gusah terus tak ugah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong. Kalau sinten Pak bul. Masa ya semen. Apa? Bayangan. Jenengan le bayangke piye? Batene iki mikimu banget. Kayak wis to nembang kowe kan cangkem pindhun kok omong. Ngapunten nggih Gusti. Ora apa-apa Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wis santai. Lho Gusti lenggah lho. Apa? Nggih. Oh iya tak kira nek jumeneng. Lah jenenge aku sarepmu ni jenenge jek omong wae kok. Ya ben ya wis tak meneng wis. Nek aku meneng ra diseneni lho. Engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng wae ngono. Ya respon sithik-sithik ngono. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Sritenan nang tasih gayane. Tenan aku anggere muni mayang tatin ijen ngono rasane. Saya ora ndek kekuatan ora. Sakjane nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domongi kok sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Lah indene kok ora padha to kaya. Mesti tatin. Mencorong piye ta ngawur. Ya. Iki Mbak Tatin Lestari Andayani. Ya. Lumayan ya. Nggih, sugeng dalu. Nah, sugeng dalu. Ngopo kowe kok lorek-lorek? Pilek, Pak. Hah? Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kowe mesti ya. Lah ngapa? Ora apa-apa. Aku lagi munggah lho. Arep tok garapi. Ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus tenggorokan gatal, napas sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wis syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja. Nggih. Kowe isih sehat kaya ngono isih digunakake. Iya. Wis digunakake? Lho digunakake nyinden kuwi kok rumasamu pikiranmu sing rusak ora. Anggape digunakake apa? Ya. Nang nyinden. Heeh. Ki pamundutan saka Pak Ferry Suranto. Oh nggih. Saka Jakarta. Penyanyi nonton streaming terus transfer duit terus BA aku. Oh iya. Transfer teng kene? Ngono aku. Kira-kira dikeke ora? Kok ora ngisen-isenke wis iki. Iki ning Jaban Rangka iki ning ora wilayah Yojo lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisen-isenke aku tahu apa? Ora tak keke. Kerep. Kaya hoo. Kok kaya hoo ora. Mengko tak keke aja kuwatir dhuwit sayuta apa. Alah, sayuta ya apa wong 100 wi gelem kok. Kayak wis to nembang kowe kan cangkem pindhun kok omong. Ngapunten nggih Gusti. Ora apa-apa Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wis santai. Lho Gusti lenggah lho. Apa? Nggih. Oh iya tak kira nek jumeneng.
Dewi Sembrono lah. Ora kok ya. Ya dibawani alon-alon. Ya mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu piro? Iki mengke tak kirim iki wae. Ayo wis berarti kan ora usah. Nek luwe HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki. Desa njelok mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula. Ngono lho, Pak. Iya engko tak kekke ning tandang ana dhisik le nyanyi rasa trewesik to. Lah jenengan ya aku sarep muni jenengan sik omong wae kok. Ayo ben yo wis tak meneng wis. Nek aku meneng ra diseneni lho. Engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng wae ngono. Ya respon sithik-sithik ngono. Gak. Respon kok sithik-sithik. Nyingkar nyingkur. Ya ana nek nawala saka Mas Zain Boyolali. Nyuwun gending kadung tresna. Salam budaya klasik Mas Yain Boyolali. Oh iya. Ah, ya engko diaturke. Nggih. Ora kowe gedhe kancane terus kowe metu. Lah aku yo mengenggi lho. Lah iya kok njur aku kok meninggih kaya Sajayar tok pek kabeh. Mboten. Hidung kancane ora. Lah ini penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, ya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungannya apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang tatini jin ngono rasane. Saya ora ndek kekuatan ora. Sakjane nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domongi kok sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Hah? Ibune kok ora padha to kaya. Mesti tatin. Mencorong piye ta ngawur. Iya. Wong iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik no. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan iki aurane ketok mencorong. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Njewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komohi kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok lemeko kae. Karo udut, masa udut. Domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kono. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh tau tak takoni, piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula, Pak. Lho jan kaya teng dicemplungke teng kawah Candra Dimuka nanti. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampean mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkreng ae anggur metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu oyote kae lho, Nok. Ora jane kok nggatekke terus ki piye to? Ora perkara nggatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cethuk aku mara daya kok ora ngematke. Wong mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya. Lah ya umpamane aku ngene ora ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ana wong Maradaya anu badhe nuweni kelek ngono ora ana. Ya maksudnya rak ya aku penenteng kok mbok didelokke ya raine ngono lho ora kuine. Aku wis omong raine njewowok ora karo-karuan. Oh, rai kok njewowok ki piye to? Ha kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadhe sinten goleki tatin tak jak mayang ngono. Lah niku tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Napa?
Aku iki turun jingkrong nu cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padahal aku batang ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak, tenan asli ya Allah. Dadi iki pojokan kursi kae. Sirahe diterusake ngene iki lho. Lah kan kene ketok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler aku. Tak gusah terus tak ugah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong, "Kalau sinten Pak ngobul bul-bul." Padahal sing nggawa laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong maune ra ana lalere jenengan teko dadi ana laler. Ana wae wong kowe iki ra percaya. Ya dipak-pok-pok. Oh malah pok-pok yo. Apa? Mosok ya semen. Apa? Bayangan. Jenengan le bayangke piye? Ku batene iki mikimu banget. Terus nek ngono iki piye? Enak iki. Aku mah dadi Tenan. Iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama ndelok Gojek. Ya ngono kuwi asline dalange iki cok ngudal-udal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kala masa kula mriko. Kowe iki ora nang ngarepan kok senengane goleki barang kaya ngono. Rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku Rotati ki Tom and Jerry. Tanggri muni upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jerine aku. Lah, Sik kucing iki sik sapa to? Tom. Ah, sik kowe kucinge. Kucinge ndek buntut ta ora ndek buntut iki? Wes, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya kowe lak karepe aku ndek buntut to? Ndi buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ya. Ya. Nek nggo ngentas. Aku sarep mangap lho. Ya mangap. Mandek kene ngapa? Ya mandek kene ki ra apa-apa wong ya dicegat karo masinis dadi ya. Dadi mandek ora apa-apa. Ra apa-apa. Kesel apa, Mas? Ora apa-apa. Kalau kon napok ya. Sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Iya sajae wis ora seneng karo Tatin. Kaya engko mandek kene ngapa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit ki ndulit lho. Sapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lencung kae sing ora didulit. Maksudnya ibarate ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lencung mesti ora ono wong ketemu telek lencung. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku ngene mau wong sengit ki mesti ndulit. Apa wong sengit ki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung aku ora tau ngono. Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Apa pas pelajaran turu? Ora turu ning nggawa kuwi Ra iso gambang, ra iso nyuling. Oh, beda. Ngono kae lho, ra iso nyanding. Wong sengit ndulit. Gething nyanding. Genting nyanding kuwi apa jenenge iki? Jenenge pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Lah terus piye lan jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku, ndak kowe balik seneng karo aku ngono lho. Alah sing ati senengi apane. Paling mengkon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Kowe iki nek nyanyi mbok madhep rene to? Oh, wis madhep rene tak kira nek. Areng apa meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono apa piye? Ha padha e kayane. Ya beda. Ya kae lembah. Madhep rono kok anggapku madhep rene. Mergane? Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki oh madhep rene bareng tak munggah lho kok gelungan. Bel padha. Ya. Tekan ngendi mau jolen yo niki? Menone. Kok udu ye? Iya. Wayah wengi nganti pengen nurut gundulmu. Mula terus piye nek ngono ki le joget?
wong kemayu iki akeh sing gething. Rasa sok keming. Rasa sok kemayu to. Saiki ditekoni ngae gething apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendhangane sak arepe dhewe kok. Mongko den kowe nek ngendhangi trampile ra jawab-jawab. Ngendhangi kok ming bung. Ba. Bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kowe lho. Bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ayo. Ba. Babla apa? Nek dikebulke suarane mak ba. Saking gedene. Tak ngudungi lho. Ngudungi. Mah semaput bablas nang sirahe. Nah, tingil-tingil. Niki Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi nika lho Gusti kaya ngono. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok ora. Ora tau mbelani sing lanang. Lah ya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki diures-res iki. Rasa. Si bar iki apik Denko wis delok. Awas nek. Manut aku apik wong Denko ki nek aku lunak kok. Dikendangi sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen lirar joget piye. Ya. Delok tangane leutil-util. Apa arep bakul wedang wae kok. Ngapa? Kah aku. Lah, mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Embo. Banyuwangi. Lho apa? Tekok ki sekendang kleru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tung ngono-ngono. Banyuwangi apa Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang. Banyu butek ya? Bujuk raimu. Aren tok nesu kok. Salah kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha kok. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk asmara. Lah aku piye Len? Versu Banyuwangi. Versu. Oh nek kualat ngono kuwi. Iya. Ayo jogate yo ngeber. Entuk tak Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya bener kaya bebek kae. Entuk joget kayak ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Diwarai sik. Oke. Ame ngene wae. Ya. Bang wis ngene kowe langsung ngeke. Bang wis mulai ngene kowe langsung ngodaku. Yo. Loh, ya nanti ngeber. Terus gerakane ndi? Kowe iki ngewohke lho, Tin. Lah, jenengan ki nek ngebaran ngene. Ah, kowe ra ngene. Ah. Kowe kowe mulai ngene. Ah jenengan? Lah aku yo ngetot nang burine. Teng. Nek ora ngono tengane. Ngene. Lah? Emah ora sudi. Ora lho. Lah piye gerakane ngono padha? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngapa? Emah. Wong sengit ki ndulit. Ora arep tak dulit. Ora tak dulitke. Ora langsung tak puk ngono ora tak dulit. Maksudnya dan ya matur nyonya ndak kira ngono ndak kira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet malah dilopa nyo ayo to. Oke siap matur hitung ndak berani aku ngapusi hitung sik masa ngitung nang kene ora apa-apa kok ben cekelke mikku amok aku ngitung sing wajibe nyekelke iki kowe. Ngitung duit. Ini nak cekel kemengmu. Wis. Kok meng 8? Kowe ngerti ra? Pembayaran iki butuh pajak. Ah paling pajake meng 5.000. Kok iki 200? Lho, ya sak karepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ora liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kaya kowe kok. Ya malah aja disebarke. Apane? Nomore rekening. Nomorku iki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Mengko dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekening Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe copot. Mecucu-mecucu kok tak iling-ilingi.
Lah jenengan kok ya Wong kowe cucu ora tak iling-ilingi kok. Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendho kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Ya, nya. Ah, mbok. Piro kuwi mau? Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapakne. Bar nampa det kok mlaku mundur tak kira. Bul saka mburi. Iya. Lah ya ora apa-apa ya, Mak. Nggih, matur suwun. Denko lagi ya. Alah. Ya wis. Ya suwe-suwe ya iso tenan lho, Nak. Iya, suwe-suwe iki ketoke menang-menang den kuwi ketoke ada sesuatu. Iya. Paling karo denku mung dinan iki. Nganggo jenggote iki lho. Nganggo jenggote kuwi. Kaitan ora. Iya. Ayo iki isih ana siji nok. Ya sing urung diaturake. Heeh. Pamnunan kadung tresna apa ora prayoga diaturke engko gara-gara ya Mak iki siji iki eneng siji meneh. Apa nyuwun apa jeneng iki banci loncat. Bajing loncat. Kudu banci. Iya. Banci loncat ki ora ana iringane ming uwi wis do mluncat dhewe-dhewe. Iya. Mergo garukan. Ya, bajing loncat sing nyekar Mbak Ayu. Oh iya. Diaturake. Nah iki nek sing joget Mbak Aprilia apik no. Wah iya iki Mbak Aprilia iki jurusan tari. Oh apa? Embuh. Senengane waton kepo kowe. Sok tau. Kepo kok sok tau. Pretenan pengen ngerti ya. Ayo jumeneng berdua. Ya. Ya. Arek aku tak ganti keprakno ya. Kok nampani kok ora gelem. Nah, ya. Iya, Mbak. Kendangane lho Den kowe iki penarine iso cara nganu tenan iki po Jawa Barat. Oh iya. Kumaha di dia? Iya. Maha. Naon. Iya. Naon jo belek-belek aku, belek aja dakanku. Kudu kuwi lagune kok naon. Iya. Iso basa Sunda. Walah aku ki nek neng Sunda ki wis pirang-pirang wong Sunda ki kebatinane kuat no. Oh. Ha to. Aku tau neng pasar tuku pelem, liwat ning ngene cah nom-nom do mlumpuki aku. Kono muni, "Mangga, Bang." Lho, kok ngerti aku nek nggawa pelem aku ya. Tak baleni meneh, letiran dina aku tuku pelem meneh, liwat ning ngene wong nom-noman ku ya di, "Mangga, Bang." Wih lah ngerti tenan iki kebatinane ampuh. Alat dina aku tuku salak. Kono muni, "Tet salah jebulno." Kono muni, "Mangga, Bang." Aku muni, "Duk, salak." Aku ya ngene. Mangga iki monggo. Lah dek neng terminal, wah wis cilaka tenan. Iya, aku neng toilet didodok karo wong Sunda, dok. Mang, atos. Aku bingung ning jawab, gregetan tak jawab, ora encer aku ya. Jebulno mang atos ki mangi Bang, atos ki wis urung ngono lho aku ora dong ayo oleh nyauri encer. Iya ning encer tenan kono wis luwek. Antil ora. Iya, Mbak. Langsung napa? Dibawani kok langsungan. Oh, nggih. Aja tiru tatin. Ya, utawa basa kramane galunggem. Heeh. Napa? Galunggem. No?
Galunggem. Oh, galunggem. Kula mau galundeng. Aduh. Galunggem ra mara tuamu. Kuno. Wis kok kaya bojomu muring-muring to? Iya. Lah napa to, Pak? Ora apa-apa, aku ngartekke artikulasi apa syairmu iki lho. Iya. Ben para masyarakat njelok cepogo ngene paham basa Sunda. Mergo wong Sunda ki paling apik ditiru no. Kok paling apik ditiru? Contone wong Jawa. Kuwi nek ning Jakarta seminggu engko mulai wis lali basa Jawa. Kuwi wong Jawa. Engko tekan kene, aduh di sini panas banget ya, Bang. Alah, wong asline njelok kok dadak panas banget. Iya. Kuwi kadang kala sok lali asal mulak bukane nek wong Sunda dodol burjo nang ngene 15 tahun, ketemu rong dodol burjo 10 tahun, basane tetep Sunda. Kuwi le ngajeni karo basa daerah kaya ngono kuwi. Iya. Nek nang kene wah wis kowe ngerti karo wong nggon kono jejer kuwi wis. Mami, aduh, mumet ndasku. Mergane wong biyen ndak arep makane Jakarta nyeluke simbok. Wo, bareng tekan omah kok mami. Aku pergi dulu ya, Mi. Nanti kalau listriknya oglangan. Nah. Wes. Monggo. Gunung Sumedang ketunjang. Ketunjang iki tegese ketabrak. Ya, dadi nek arep nyawang Gunung Galunggung. Neng pungkure iki ana Gunung Sumedang. Kuwi nek nyawang ki kaling-kalingan Gunung Galunggung. Oh, artine ngono kuwi. Telaga Lumbang Gede. Heeh. Di sekitarnya. Jadi di antara Gunung Sumedang dan Gunung Galunggung itu ada telaga dan pemandangannya di sekitarnya. Oh. Terus di tengah gua. Lah apa ana banyune? Kae lho banyu saka stalagmit. Kricik-kricik nggo adus. Oh. Junjungan. Nah, rung rampung adus wis dijunjung. Wah. Sing junjung sinten? Ayo sembuh kowe artine ngono kuwi kok. Dadi rung rampung selak-seluk junjung ngono wae lah. Pundung. Mon ngandel ora? Ulah pundung. Pundung iki basane Jawa dipondong. Heeh. Dijunjung dipondong. Terus dijegal ndasmu. Ana wiyaga sing muni dijegal. Wong kae kadang basa Sunda ki gatekno sik to. Dijegal piye ora? Rekane mondong, rekane njunjung, tudi sungkur tiba bareng. Oh. Ulah sungkar artangi wis kangelan, sukar iki sulit. Heeh. Sulit iki asu jengkelit. Heeh. Tek iki basa Jawane mbok le bengung kok nek menyura to. Tek iki basa Jawane endi? Heeh. Dadi bar tiba kuwi terus goleki endi iki? Ha, ning jero gua to peteng. Endi? Bareng ketemu Teyan. Ketemu iki. Ha iki Teyan. Heeh. Terus bareng ketemu nyeluk kancane. Rim ta Rim? Gawayana ki awake. Dadi siji mau wis rampung terus nyerimnya kari kowe ngono. Niku wong pinten ceritane? Wong loro tarim karo kancane mau lho. Oh, Sing kancane ngundang Rim tarim teko. Sing siji rampung terus nyerim genti kowe ngono. Tarem niku lanang. Lanang. Oh, sing sitoke Lanang kabeh, sing junjung mau ya lanang, sing ngadus mau wedok. Oh. Bar mepeni mau le adus mau. Wah. Ora kuat mula ambruk alemu. Ha iya. Lah, tarim terus ngancik to? Ha iya. ngancik niku napa? Ngancik iki ngadeg. Heeh. Joget yo, Mak. Mbak Aprila sing joget. Monggo. Ora masalah jare. Ora masalah nek sing ngrebak. Sing ngrebak apa ya iki? Ya. Matur suwun, Mbak Ayu kali Mbak Aprilia. Ya, wah. Ya kurup ya Mak iya dadi Mbak Ayu ya ora sempat nyanyi karo joget ki ya ora bakal iso luwes. Ya. Mula penjogete diaturke dhewe. Ya, sesuk mbok macak
penabuh kon joget. Sapa kuwi cangkeme? Diajarin joget no. Ya dienggo lara-lara weteng. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ayo ngger teruske dhisik critane mengko ndak mandeg dalan. Ya ayo Mak tak derekake. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winayu ingat. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magawe gelar ira wang-wang Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena. Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok ya paling ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo, iki anak-anak Pandhawa mapan ana ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petro, Nun, Bagong ngono rene. Nggih. Gong, sawu lara weteng e, Tru. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Ha kowe njelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret e, Gong? Wah, jan ora mriki kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Iki wong tuwa, bocah semene ngentek-entekke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedhang, ngono to? Lho, Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Udu pedhang. Wah, nggih pipa dudu pedhang. Lah terus iki piye? Piye iki do perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genah boyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Iya, pun cedhak ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar, nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya.
nuwun sewu gandeng Durantasena pun mboten mbiyantu kalih kula. Nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu. Tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggao tak ayoni Ndara Kartomarma. jebol sajamu warat. Mak ora iso. Hoi. Iya. Oh, bendro saentuke. Surtayu Petruk kowe nungkul mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjangka mungga mati wah wedan udar kowe mati
Bathara Durmagati dajal kepala nyata pidelo. Kowe lajan dadak gleleng pacamu gembelo cilahmu. Ketemu karo Pengilan Halya Durmagati. Senopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Lho, masangi blabak, nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kaltomalma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Durmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa cinga-cingane Ngastina? Lah mega tak kletak cilahmu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Ning nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel. Gembelo gleleng, ora gembelo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe nyo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nek dalane ngene. Celo, drame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutut dlam. Iki ngeplak wis loro dados-dados lho. Nah, modal kowe. Ya, nah mburi. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan, nggo glugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ini tak apuci. Nyamburi apa piye? Nggo gaman. Oke, tunggu nang ngene. Aku duwene iki lho, Lho. Wis sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ha ya wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Modal. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilanekke meneh padha karo dudut katut mludung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane. Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang, wah nganggo kampak. Oh clewek. Modal. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telake iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu. Aku lho 20 sama 30. Aja 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lho entuk ning alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe mati. Nek wonten sampeyan niku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake loro gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Kene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Nyata, nek ora percaya. Ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean, ketoke kok pengapsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wis. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Truk.
kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak jleng. Dititu ijleng. Rapas. Anjir dititu ijleng. Kenang apa le? Aji gelem. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurek. Uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Petruk uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tuthuk, ning dheweke niku mboten jujul, len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk len nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. L diganti L. Ah tetep uli. L diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pelek L ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uri. Dengkulmu meloncat. Malah cengengecan lho. Petruk uli, kok uri? Ngantem cilah kula madhep mlika, adep-adepan karo Petruk. Terus dheweke ngomong kali kula. Dulu Mogati aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo, tak celenggalakke. Saya iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalakke. Monggo. Oh, ana tamu. Olah. Lah kok monggo? Nyo. Monggo. Nyo selenggarake. Betul. Cengel kula cenggalake jebulene ya. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nuthuk dudu Petruk. Bagong gawa palu gede banget tutuk ceng kula jleng kula klekalan aduh bubuk tutu klekaran terus kalah man mundur wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur asem nek cara aku isin. Perkalane Petruk ki ponokawan kowe meng batur Petruk ki ponokawan kowe meng pangeran pati kok kalah karo batur ki nek karo isin. Kula kok biasa, Man. Ora isin. Lah, isin iku nggo melem ilang. Lah masalah mudul waktu temu-temu wis kalah karo Petruk kok dadak ijen lah madang. Sritenan nang tasih